Oh ya, gimana sih soundtracknya nanti?
Ake wong tani omahe nang pinggir kali tansah wirawiri nuruti seneng ing ati anake wong tani omahe nang pinggir kali Nake wong Jawa ngleresani budaya aja dasang brana mesti sang rembaka anake wong Jawa ngleresani budaya oh yo yo ye ya oh ye ya Ake wong tani omahe nang pinggir kali tansah wirawiri nuruti senenge ngati anake wong tani omahe nang pinggir kali remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Aswara disinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta saling janjikan setia hidup rukun damai selamanya
sak Iya. solae. Jos. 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 Oh Jos. oh Jos. Eh, Sapi oh, teri. eh. Jos. oh Jos. ya oi. Ayo. Lo oh saya. Ayo. Oh, barang-barang menyang sedang, barang-barang menyang sedang. Ayo, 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 ayo. Ayo. Aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriyang banyune bening anjeng samke ati uga ora lali mring tindak kang suci. Was segere banyune ing sandang ilang kesele wis mari ramriyang banyune bening anjeng semke ati uga ora lali mring tindak kang suci. Oh saya. Aduh segere banyune ing sandang ilang kesele wis mari ramriyang banyune bening anjeng samke ati uga ora lali mring tindak kang suci. Aduh segere banyune ing sandang ilang kesele wis mari ramriyang banyune bening anjeng samke ati uga ora lali mring tindak kang suci. Iya. Alung, alung. Yo, alung yo. Alung yo. Bos. Terot. Yo. Pas
bejono wono wasa jambul guyub sujan motan bisa pini loyo kiri geni mawingo-wingo kuwondo awut mawut cecer reksa bumi ajeng asri mindo amuk karso sagotra rane amlas asih tumrap marto waduk lalindra kang ana tapi loso mingkara yang widi jagat nata janalaka datan batolatu awas oi ayo Yo, joget iki nganggo apa marut buri. manut ngeyup Heeh. aku Pak manut No Penontone. nano Tungaku gembus tekan kayangan. Nono tak kira Nono nggih Manut lelagonipun derek wingking sak pendek Buri, oke siap sing siap halus-halus sik apa langsung sing Oh, gayeng boleh lho, manut. boleh boleh monggo Oh. monggo kanca-kanca Marut buri pokoknya. Monggo Mas Mancung, Mancung kok Mas Kikek gimana? Oh Mas Mancung. mancang sik. Mas mancang Mas Mancung sih. Mas Muncang, Mas Muncang. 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 muncang seledri Ya. Heh.
pun pinangkani kanca-kanca ingkang sampun sawekta gati Mbak Amel. J. Menika tasih nyinarengi kanca-kanca marak suwan laras Ganendra. Mas. Wis dadi kowe mbok menawi arek interaksi karo demit-demit wani ora kowe? Aku. Heeh. Aku soalnya wedinan. Lah ngopo wedinan? Makanya aku takut. Takara. Takara. Heeh. Aku takara sama hantu-hantu kayak gitu. Lah biasanya cen hantu to dirimu, Dik. Aku iki. Heeh. Menurutmu? Heeh. Wewe gombel tah iki. Oh ya Allah, J. Sampun katur, Dino. Dereng enten panyuwunan nggih. Panyuwunan dari panitia mbok menawi wonten sasmita ingkang pun kersakaken lelagon-lelagon samangke saged ngendikake mawon. Oh, J. Monggo. Menika tasih wonten Mbak Nurli Cak Pendeng ingkang pun mewakili kapanewon masing-masing. Monggo menika wekdal kula konduraken dumateng Mbak Gembala. Ya. Ya sing nom-nom dipinangkani, sing tuwa-tuwa ya dirangkani. Mbak Nurli mah jare krasa apa Nur? Ya ampun Nur kuwi saged tanggapan kok mesti. Monggo pempes mone. Oh ya wis ndak telung bok. Nasi bok 3. Ya pantesan krasa. Ya Maret Buri monggo Mas Muncang. Cek vokal Mas. Ngono carane ganggu operator. Mas vokale au. Petis manis. Yeah.
Heh. Manis yen ngucap sing ati Blak blak. Matur sembah nuwun petis manis sampun kapiarsa. Ya, iki manut Bapak Penamban. Jaluk kasunyatan. Oh, kasunyatan. Spesialis Amelia Nandika. Kalian Mas nganu parut. Kabar kowe aku karo pendeng lalu gandrung. Iya. Tanjung Gunung. Kasunyatan. Yen galingan marang slira. Megat tresno ndeng, ora kepiye wong tuwa ki. Ya kasunyatane megat tresno. J, monggo menika anu ya Mas, nek iso sing dhuwur meneh ya saka denok ke mau. Indro-indro gandrung. Indro-indro. Ya. Nggih monggo menika katuran jajan-jajan rumiyin Bapak Ibu. Wah, penontonnya full tenan iki. Ya ampun. Nggih, nggih. Satu lagu nanti kita off ya. Menika badhe nindakaken umat Islam ibadah salat. Engko sak lagune. Orong lho Nur kowe iki kesusuan. J, monggo. Kesel lho cah aku ki omong ki malah broting tringuk kok manuk beo. J, monggo minangkani Pak Belas, Pak Pawang. J, monggo lelagonipun. Atur. Mbak Amelia Nandika marak sowan saking Tulung ngono Jawa Timur. Tulung Agung. Agung, Tulung Agung Jawa Timur. Nggih. Yo. Ada lagu Tulusing Kasunyatan.
yo. Wis cukup lalekku, timbang atimu lara. Tresno ra bisa dipaksa. Lunas nggih Pak nggih, kasunyatan matur sembah nuwun sak pending. Mas Jarot, Halo. setunggal lagon tulusing kasunyatan sampun kapiarsa. Aduh. Aduh pusing deh. Nggih. Oh, jan dasare Mas Bagus ki pokoke ampuh. Ampuh wis nganti kaya pil ampuh. Tukang tembung ampuh. Jos, Pokoke tenan. lagu apa wae iso. Jos Mas rong lagu dadi siji yo. sepaket karo Nurli. Heeh, wis padha. Monggo Mas Jarot Mbak Amel laras. Ya. Ya, di withdraw sik Pak Pawang monggo. Raketang loro apa telu ya. Mumpung kurang konangan nasyar. Monggo Mas Muncang. Iya. Iya. Tos, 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 tos. Zamane dek biyen dek lagi pisan ketemu. Kangen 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 yen ora ketemu. Nyatane saiki siraman sitra janji lunga tanpa pamit akan Iya tresno tos. Iya, haya. Awas. Wah. Wah. Tio kok caca kae. Konangan lho, konangan. Wah. Renomu barok was. Wah ya. Wah. Ini ya kowe no. Ya. Tas, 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 tas. Rawatya pelasik ke amakarya, tata tali wado, sikrak lan kumpiro. Ompol manggung, di anganowe, bacot-bacot, umur suarane. Aduh, gelis. Hara. Iya. Iya. Hara. Wah. ayo Dek Jaryati Ayo. Iya. Heya. Ora. Ayo cak penceng. Ojo dadi sinden lho, Ceng. Awas. Wah. Wah ya.
nuwun Mas Mancung iki mau sancang-ancang karo sing tembung. Ngono ya deng dasar kodrat sifat manungsa ya. Bulti suwuk. Nggih. Ugi kerawuhan wah seniorku, bapak aku. Pak Pur. Terus mbah nuwun. Ya engko ya ana Pak Jumadi Gondrong mengko ya ora apa. Pak. Ya, apa meneh iki Mas Mancung monggo. Ayo. Iya, monggo. Monggo Cung, apa Mas Ajeng? Manut mumpung sing ana wektu iki. Nanona. No. Ya, juga ada teman-teman dari SK Putra Sari Kelapa, ya ingat pikir. Sari Kelapa. Udu Satrio Kencono. Senani predot nggo, anggota predot soalnya. Nggo klarifikasi nggo. Oh iya, heeh. Oh Mas Jati tukang barong HTM. Ini iso barong Jat. Ya, monggo. Manut. Leres Garindra. Ada Papa Gelis. Ada Ibu Afnat. Mas Reno, Mas Reno. Eh? Eh? Eh?
srahke mring pangeran yen pas jodoh ora bakal kurang dalan kurang ngemis ning atiku mires curi karasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang iya ayo barin pasti jodoh ora bakal kurang dalan matur sembah sewu nuwun ya dikelongi dereng Mas oh dikelongi siji terus mengko break asar ya siji sik Mas kodrat sifat menungso kepak nafsu angkara ati kang ati kung ati guna hanya wiji jroning nolo eling mbok yo eling urip mung sedelo ojo do sembrono amre atur raharjo
yo. Yo anggi yang mirsani kula sakonco jadilane jadilan laras kanendra suka-suka samya angli berdriya ki prabeksane para kawula muda yo anggi yang mirsani kula sakonco jadilan laras kanendra suka-suka samya angli berdriya ki prabeksane para kawula muda oh cadak wah cadak cadak Oi, os. ayo ayo Haya Yamin Yamin dah Haya awas Yamin awas Yamin Yamin ayo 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 Iya. Oi, os. Marilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka lara. Iya. Heya.
sang raseksa angebraka muntap-muntap sang penyetan pecatan